duwe. Ora duwe ya wis. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dik? Lho. Aku. Heeh. Apa duel? Duet aneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ae. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yati Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati iki lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo.
Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? Kok aku kabeh. sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh ya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean opo? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Sak enek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah, Aku ki mendina nek kegiatan. contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Isu nggone terminal. Heeh. Wow. Lah nyapa terus nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis dan Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya ki jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tindak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok ki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, kan. Ayo lanjut.
Niken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Nah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua pepadi. Oh, niki hebat, Piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Dek? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, mau prajurit butuhe mek mboten. Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumelaring Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha. Wes kalakon semene lawase iso nyarikeun kedane semono sondiane mulorika Thank you.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Monggo. Dik niken kita kita urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sapa? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngremuk aku. Kuwi apa? Lombok uyah kula tarasi jeruk bali dasare waton Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah.
Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkani pamundhute sapa, Mas? Heeh. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hong Kong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karena sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Heeh, ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi mbiyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Heeh. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono? Heeh. Matur nuwun, matur nuwun. Ah. Luar biasa. Dasare iki ana ing taun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021, Mas. Heeh. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo taun sing baru iki, taun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo taun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Ah wong piye alame ya wis kaya ngene. Heeh. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi ki anjuran pemerintah, pone iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Heeh, mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Heeh. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, heeh. Uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Tru? Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Heeh. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Heeh. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Heeh. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ah, ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang dang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu, Dik. Ah. Wilujeng dalu. Cek cek.
Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar? Alhamdulillah mboten wonten macet. Amin, amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong Tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh ngono, Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang Sapa-sapa. netizen, Si hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa yang memirsakan ana ing YouTube. Nah, iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, yang memelototi. Piye ta? Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, menjaga diri, terus pianeh ya panjang umur, ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah, terkebak barokah. Amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh gitu. Iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Piye to maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doane sing apik ya Mas. Yo no karir tentu semakin naik ya toh. Amin. Pendidikan karir ya semakin lancar. Ya, amin ya rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Ibaratnya wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Mas Dalang iki pripun? Loh, ini jarene lek kancane. Enek to? Ayo. Piye? Ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut ya. Ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Loh, ya. 11 12. 11 12. Padha karo ganteng. Niki semangat Mas. Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya? Semangat. Semangat. Pokoknya lek enek aku ki kudu semangat ya. Lah iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngempul kan. Sing ngempul sing ndi sing ngempul? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah.
Mbah sudah Ora tua. ketok. Ya, Oh iya. Ayo Mbah ya temen, munggah ya temen. Wis munggah. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, pagi ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah ya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Iku sinden. Iki lho. Iki. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Ngomong-ngomongan kae. Kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Nggih, sugeng dalu Dek Niken. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Heeh. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus Ngosek. iki lho brengose jane iki tenang apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah temen iki lho. Wah jan. Wah. Ya apa kuwi lho? Miji timun. Nisane miji timun Kok mripate. miji timun Miji timunnya apa to? Untu ya. untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Heeh. Yang membiayai. Iya iya. Ya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol Piye to melayu? Piye to? angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel lebih wis deket. angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh tas sitok iki. Iya. Tenan. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Bang? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, bayari. Luar biasa. Kok Iki dibayari susah? Dek Niken. Nggih. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Apa Mbok yang menawa diinginkan? duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Gak enak. Ora wis enak, gak ora omongane Gak ra enak. gak Angel enak, omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing Duwe dhuwur. cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Lah sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek Nah. apik. Lah ya Kok dengan piye? emas itu, Piye? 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 Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kan. Mbok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri bareng kok. Gak wong sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Nah. Ora. Lah aku dhewe ya orang dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual